nuwun matur, mbah nuwun. Tok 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 tok. Awake dhewe iki dadi bancak goyok wis. Dadi kudu bisa andar ben. Adik doyok. Iya kakang bancak. Awake dhewe iki ngemban karo adike. Karo Syifa. Kucluk iki. Apa nek panjenengan semoro bangun gawe jam iki lho kowe nek. Apa enek tumon kowe bocah kucluk. Tet, kuwi jane jerapah apa panjenengan semoro bangun telulur telulur. Mosok panjenengan semoro pun kok cagak PLN ya. Tok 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 tok. Sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan siniwun mbok bilih kula lepat wonten panjenengan kula tet mohon tet sak rawuh panjenengan katuran bekti kula kunjuk wonten ngarsa dalem sedaya ingkang sami sarujuk apa enek panjenengan semono bangun ngantuk iki lho sori Mas Karipan Mas iya iya Kakang Bancak lan kowe Kakang Doyok. Dawa di. Tekaku ana ing desa ndi iki? Kaliboto. Kaliboto kene. Aku arep kandha marang Kakang kaloron nek bojoku si Dewi Sekartaji dina iki digawa karo bangsa Walanda. Alhamdulillah. Iki kleru. Iki kleru iki. Kelapa ngopo to Sekartaji digawa? Mas Sekartaji. Sampeyan ora ono Walanda, lak Walanda ki lodrukan. Sing meni toprak. Lho. Ki toprak apa lodruk to, Mas? Lho, peh piye? Toprak. Hei, lak toprak iki awakmu cedhuke Sekartaji Roman terus ditinggal ditinggal golek beboyo. Darwaku Sekartaji. Iki gendeng apa piye? Gendeng, mulai gendeng. Kula bancak kula sanes kula sanes Sekartaji. Sliramu wis tak enteni. Pirang-pirangane dina aku golek timbang nek gendeng manuto. Emut sinuwun kula menika daya sanes Sekartaji. Dewi Sekartaji. Tadi piye to tadi? Etok-etok dadi Sekartaji. Apa enek panjenengan semono bangun terus wong stres wong gendeng wong edan ki ora mikir sapa-sapa sing penting ning ngarep iki lah. Ya bukan tim. Ala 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 wis iki mu cepet-cepet. Manuto ngger Dewi Sekartaji. Yo karwaku Galuh Candra Kirana. Paribasan. Mboten dawuh katimbalan Kang Mas. Sik sik dadi cah wedok menengo. Kakang Bancak. Iki lak bener garwaku Sekartaji. Nggih, leres, leres nika. Dudu Manuto ya cah ayu. Aku percik. Yen tak sawang pancen seliramu ora ono cacat. Jawa katim menengo. Ngene yo garwaku Ninja Hatori. Sekartaji. Sekartaji Ninja Hatori. Lah celothengan. Wis cacat. Wis porong Kakang Bancak. Olehmu dandani bojoku. Dawuh katimbalan Kang Mas. Yen sliramu tak sawang. Menika garwa panjenengan Dewi Sekartaji. Gas. Kakang Bancak dawuh pasuryane bojoku endah pasulisanipun. Rusak lah boten nika jenengan piyambak jenengan wah
brang-brangane dina kakang kangen karo sliramu dadi. Ye malah diratakne wong edan. Hop aku baca koyok awake dhewe ki rene goleki Sekar Taji. Kowe dadi opo? Jim setan pribaya. Dadi bancak. Dadi bancak goblok. Ngene kakang bancak lan doyok. Yo. Dina iki awake bebas padha. Ana ing kraton Jenggala kene, prajurit kabeh wis tak siagakno. Sampun siap siaga. Kabeh dos pancen siap siaga. Kang Kang Suan Kang Mas. Jas moro bangun. Opo neh iki? Ngaku ora ngerti apa-apa. Sing pecehan mripate. Kuwi lho Jas moro bangune. Hei, bojoku sing ndi iki? Nggih. Apamu gak gila ta kok sekarang iki? Aku iki wasih mutah lho. Anu pemaine eneke iki tok. Lah lek telaten le goleki ya mesti ora waleh, Mas. Ora ning ngono lho iki lanang lho, kenal-kenal lanang udah dicerimo. Ya diterima lah, diterima ancane aneke. Diterima aneke iki, Mas. Gak tak ceritane njaluk apa tak aku ra ngerti. Piye piye piye. Sekar Taji Mendro ngupadi garwane Kakang Panja Semoro Bangun. Awet wis suwi anggonku ning ujang. Lah nyapa ngujang to? Pol tengah ngono lho. Ya kek. Napa Mas? Napa Mas? Kowe kancane ra isa. Sikang kowe ra toto ketoprak. Apa ta to sekat tadi selope koyo ngene. Diles-iles cah-cah nang ngono mau kok. Oclok kowe iki. Eh, sing ngongkon metu iki sapa? Hah? Ceritane iki sekat tadi digawa londo. Ngene, Kakang Panja Semoro Bangun, bantak lan kowe bontok. Mbak. Eh, bancak doyok. Bancak. Anggonku ngupadi jagat tepung gelang mung panjenengan sing tak golek nganti dubur berbangsa Walanda. Nangis, Mas. Mas, sepurane ya aku pisan iki njaluk pisan iki. Ya Mas, sepurane. Sutradara sapa? Awakmu ki ora nyambung karo karo Lodrok ki ora nyambung. Mas, sik to, Panja Semoro Bangun karo Sekar Taji ki ra enak Lodo. Ini lho Mas, iki sing duwe gawe ki anu tuan rumah ki Mbah Lurah ki njaluk lakon ketoprak anu Jenggala Panji Asmoro Bangun. Nah, iya. Disesuaikan karo ulang tahun kemerdekaan RI kudu enek Londone. Nah, ya bener Mas iki lho. Oh ya wis, ya wis. Roman sik, Roman. Hubungane ya apa? Ining tawang. Ya kemayu. Wis biasa. Kemayu wae ra mlo. Iki pemainmu berarti apik. Pemaine siswa budaya. Ono tahu. Eh. Ngene lho tahu. Iya ning tawang ana lintang. Ya. Wedok ya wedok. Dadi wong wedok. Sapa enak wedok kenale metu jamure lho. Aku gelem mak ora sombong enekne. Aku susu ra kerasan melok grup iki aku. Ayo. Wong layu. Aku ngenteni. Kaya ngono ngene. Ya ngono lho. Sekar Taji. Lah, sing mencintai. Lah. Apik ta? Malah kaya kethek. Wedok Sekar Taji kok semalah bedes. Ayo terus. Ayo. Ayo Mas, sampean kan. Marang mega ingang kosong. Kados mekaten Kang Mas Panji Asmoro Bangun. Iya, Dat. Napa saestu katresnan panjenengan lho. Ora takon ae, ini kono lho. Wis meneng wae. Nanyo. Banci wis. Banci piye to? Lah iki banci apa batang to? Yo ora enek bedane. Wanita, Mas. Iya, iya. Sunta konwar toni haragi. Mane Sekar Taji kok ayu-ayu ora kemayune. Biasa selo delok kaya cendol. Kang Mas, nun kados pundi? Iya, sliramu apa tresno banget marang Kang Mas, kakroco gaman sewu bakal kula lampahi
Pinto mboten saged sesambetan kalian panjenengan Kang Mas. Kang Mas Sekartaji mati. Oh. Wah iya angel. Hei. Iki kena contoh dope Philip ya iki. Ya iki ilang regamu Kakang Jon. Jalanan Kakang doyok. Lah iki kok Sekartaji sirahe botak. Ya nono reja-rejane jaman. Ya. Desa kene tak jenengno Desa Pambotakan. Tuk tuk tuk. Gusti Pati. Kula bali. Pangapunten Gusti Pati. Abdi nyembah kur ngene piye to? Koyok ngene rambutmu. Lenggah. Aku arep nyabut nyawane becil nek ndi ngono. Walik-walik ya ampun. Kontet ngetokne ya ora pas. Wis, ya. Ana apa? Benang merah. Enek apa prajurit? Kula badhe ngaturaken niku wau kula dikejar-kejar kalian lodo bangsa walanda. Awakmu wis dikejar-kejar. Dikejar-kejar kelondo. Nggih. Mekaten Gusti Pati. Apa enek lho toprak dikejar-kejar iki lho. Ini rapopo, iki ketoprak jumbang ini. Iya Mas Reni, yen mangkono siapno para prajurit jempuren para walanda. Ngestokaken dawuh Gusti Pati. Iki yo goblok iki. Goblok. Ngene lho, ngene lho. Ngene lho. Karo musuhmu ku lho. Kae melok mata-matae londo. Apa kancane dhewe? Kuwi dadi mata-matamu. Matamu dhewe. Matamu dhewe. Mata-matane londo. Oh, kuwi mata-matane londo lho. Weh, karo gempur. Maju wae. Bolaku di, bolaku di. Hei, kowe bolak di. Bolak ana. Iki jane piye to? Kowe kono. Kowe grup ana. Sopo sing dadi ketua ning kene? Aki. Aku. Kowe londo wis wani mancik ana ing kraton Jenggala kene. Mohon maaf iki cerita bosok nggih. Iki mboten mungkin cerita ngatos ngene mboten. Bos, sutradarane sapa ta ki mok jane kocrok ya jane. Apa enek panjas mar cekok lombok iki. Anu niki cerita carangan lho Ndoro. Carangan mbok sing munggah. Lah ngene kok ora. Londo, piye? Sing mbok jaluk apa niki ne? Sing tak jaluk Sekartaji. Sekartaji. Londo para Sekartaji. Kowe apa cerek gelak Londro kok ora? Niki ceritane iki Londro, Londo niki wis anu gemane ndelok media sosial. Iya, iya. Londo, ya Sekartaji kuwi bojoku. Aku ora nrimakne yen Sekartaji arep mbok jaluk. Yen pancene kowe ora gelem kudu tak sik. Londo apa nek kowe ora gelem en anjene ngono lho. Iki londone wis suwi nang Jawa. Oh iya. Wis pindah. Iya. Sing mbok jaluk apa? Sing tak jaluk cuma Sekartaji. Ora iso. Yen nganti awakmu ora gelem tantang tanganan. Prajuritku siap ngepor awakmu. Piye? Yen pancen kewani, jurit. Yo. Hei, ha, do, pe, po, a, u, bong. Hei. Ho, ha, pe. Hei. Kancamu le, kancamu le. Kancamu. Nggih,
kurang ajar. Sawah. Koyok. Lawakmu? Aku Asmoro Bangun. Sing iki. Dewi Sekartaji. Hey. Awakmu sapa? Sekartaji. Sik. Sampeyan dadi sapa? Aku Tumenggung Jayeng Rono. Oh, berarti iki sutradarane. Sutradarane ya iki. Kowe kok iso kucruk iso kenean musuh ngono kuwi lho goblok ya iki sutradara. Eh, Panja Asmoro Bangun apa ene hubungane karo Jayeng Rono? Lah iya beda neh kok iki ya. Nek Jayeng Rono kuwi sawong sono sawong sari, ngono lho. Jayeng Rono Surabaya karo Jenggolong. Kowe iki apa? Aku Jayeng Rono golek anakku Sawung Galing. Lho, sing nyenengi Dewi Sekartaji. Duh, duh, tambah buyar ngene iki. Wis ngene Mas ya. Eh, njaluk tulung mesti pasti aku kok pedot pecandasku ya. Njaluk tulung. Aku tuh Tumenggung Jayeng. Aku golek Sekartaji ngene. Aku golek anakku Sawung Galing. Awakmu sapa? Damarulan saka Majapahit. Lho. Piye ta iki? Piye ta iki jane ngono? Eh, kleru. Aku golek Sekartaji. Aku Sipa. Eh, apa enek toprak Sipa? Tak dokne neh, tak dokne. Kok rumah sakit. Pokoke dina iki kudu Sawung Galing rabi karo Sekartaji. Wis ngene, iki kok tiwas Mbah Lurah kabeh penonton kabeh ngelundase. Ya iki didelokku critane besok dadi apa? Lah tahun ngarep mesti kan ditanggap, nah kok diterusne tahun ngarep ya, ngono wae. Ayo langsung penyanyine munggah.